Mahardikeng tias ing kamardikan. Rahayu rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwaseh wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sasamunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan ingkang mawi ira-iraan. Joko Tingkir Ngratu. Dalang sarta pendapuk katindakaken Roko Mas Andom Suharyanto. Asisten sutradara dipun tindakaken Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakaken Bapak Suhardi Wondene Pranoto Pakliran. Dipun tindakaken Bapak Yoga Sakonco. Tata dekorasi katindakaken Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu anak Mas Alek Raspijan. Teknis tata lampu katindakaken Dimas Budiono Batak. Lighting katindakaken Dimas Ladu Aldiansah. Wondene Pangrengga Busana. Dipun tindakaken Dimas Agus Wijanarko. Binarung ungling Kyai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangliing Swarawati utawi pesinden. Dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto gending katindakaken Dimas Hadi Prayitno. Wondene Wiraswara. Katindakaken Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindakaken Dimas Ari Semprul. Roko Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio. Ingkang dipun pangersani Roko Mas Gentong Kawa-kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan gambaraken wonten ing Padepokan Mejagung. Resi Walang Sungsang ing dalu menika kaparagani Bapak Begek Ari Warsito. Joko Warono katindakaken Roko Mas Andi Prastyo. Condrowati katindakaken Mas Uut Sutriana. Wondene Condro Sari. Kaparagani Mas Tata Wulandari. Salajengipun gambaraken wonten ing Kadipaten Penarukan. Adipati Tunggul Wulung ing dalu menika katindakaken Dimas Abdul Sutopo. Patih Tunggul Pati katindakaken Roko Mas Judek Prakoso. Wondene para prajurit karamekaken para seniman Bagus Wahyu Manggala.
Adegan salajengipun gambaraken wonten ing Kasultanan Bintoro Demak. Sultan Trenggono kaparagani Raka Mas Agus Plompong tumenggung Prabu Semi katindahaken Dimas Eko Pranoto. Sunan Kalijaga dipun paragani Raka Mas Anom Suharyanto. Wondene Sunan Kudus katindahaken Dimas Bagus Suyanto. Salajengipun gambaraken wonten ing Panti Jepara. Sunan Hadirin katindahaken Dimas Abi Rojali. Ratu Kalinyamat katindahaken Nimas Menik Widyawati. Ratu Semenanjung kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati. Karebet Joko Tingkir katindahaken Dimas Bagong Sutrisno. Penangsang kaparagani Dimas Beguk Wiyanto. Wondene Ratu Kambang katindahaken Nimas Diah Maharani. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindahaken trio pelawak Wahyu Manggolo, Cak Sendor, Dimas Rokim sarta Bapak Mogol. Mban katindahaken Siciu Arum Somplak, Kabiyantu Siswak Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya Sutrisno. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagotrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo namung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng amriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun nuwun.
Candrasari aku tresno Slamet goblok ora mungkin nek. Slamet kok ana ya mbok undang ae kok ndang iki wedi lho Ki. Slamet goblok wis pindah haluan. Ana kleno, sido mbok pangan. Alah, wong dipangan ya ora kelong ae kok. Aku ora sudi. Candrasari Candrawati. Kandang Kakang Jaka Warono. Kowe ora bakal tak sengsarake. Nanging malah karo bakal tak mulyake. Kudune ki ngerti sapa Raden Jaka Warono. Kadang dalem Kang Mas Hati Pati Tunggul ing Kadipaten Panarukan. Kalamun kowe gelem dadi bojoku, bakal mukti uripmu. Ati aku duwe pawadan, Kang. Apa? Tresna kuwi muto. Tresna kuwi ora mawas bondo, donya, rang pangkat lan derajat. Mula tak jaluk kanthi banget sampean aja mbacut ya, Kakang. Iya piye? Lho ya tresna kuwi kok ya sampean iku dadak ngono. Wong ati pawitane, Kakang. Dadi pawadanmu tresna kuwi ora mawas derajat pangkat bondo lan donya. Nanging jaman saiki tresna tanpa bondo tresnane bakal lunga. Kuwi lak kanggo wedokan sing matre ya, Kakang. Sapa? Ana matre ganggu kaya sapa? Nek aja ya, Kakang aja. Aja, Kakang. Aku mbacut lho. Aja. Mo. Tarut hop.
Kenapa-napa ta, Bapak? Ora apa-apa piye. Bareng aku mbok bruki cah loro. Napa, Bapak? Mbok iki mau nyuara makis. Waduh, Matis. Eh, Kene kados tunggal katon pundi coba? iya. Oke. Isine salah kari siji. Mateni wong iki. Salam letus. Condrowati Condrosari. Nggih, Bapak. Ana apa kok pating bengok pating jlerit iki mau. Menika lho nggih Kakang Joko Warono. Kene kakangmu Joko Warono Kakang Joko Warono menika nembung tresna kalih kula. Cara Bapak sakit-sakit. Ono Joko Warono. Dadi Joko Warono nembung seneng karo kowe. Nggih. Kowe arep dikapakke iki mau. Sakit Bapak. Nanti ciwat-ciwit Kakang Joko Warono kok nggih. Warono. Eh, Meneng kowe dhisik. Joko Warono seneng karo kowe. Nggih. Njur kowe arep dikapakke. Kula badhe dipun praoso, Bapak. Ya ngono. Nggih, badhe dipun praoso. Joko Warono. Bener kowe arep mrawasa Condrowati Condrosari. Warono. Kok bijak. sampeyan ngewohke kok. Jare kon meneng. Sing tak karepke iki polahmu iki lho. Oh, ngoten. Bener kandhane Condrowati Condrosari. Yen kowe mau arep mrawasa karo Condrosari. Menika dawah kok sok wangsul, Bu. Nalika semanten Condrosari so Condrowati pun jane pasrahaken dumateng kula supaya kowe mari kedah nggalu wenah. Nanging Bapak piye? sareng sampurna anggadhahi aji pamungkas malah piyambakipun nyuwun aneh. Anehe kepiye? Rahayunipun kula niki iman kula kuat menawi mboten kula kelampah dipun prawasa Condrosari Condrowati. Dadi sing mrawasa iki Nggih mboten kula. Arep percaya, Bapak. Kakang Joko Warono menika ngapusi. Nggih. Jenengan diapusi. Warono, Nggih. kena kowe durung ngapusi yen sak liyane aku. Yen kowe durung karo guru, yen mengko kadung sabdaku mandi kelawan kowe bakal cilaka. Mboten Bapak, pancen kula ngapusi. Estunipun kang tresna menika kula jalaran kedanan ayu-ayune. Cobi to. Sinten tiyangipun? Mangertosi bocah wadon ayu-ayu ki to. Bodine gedhe dhuwur, boponge sembok-sembok lho. Dadi iki mau kowe tenan arep mrawasa karo Condrosari. Nggih, badhe ngrawasa. Tenan Nggih. Aku kok rambut jak. Senengan niku. Karo dene kok ajeng derek niku kuat ngatasi kula kalih diajeng Condrosari. Ora. Nggih. Iki kok tak dinyolu karo iki. Wong jenengan niku mlaku nek mboten nganggo teken mawon mboten kuat. Ini lho Le Joko Warono. Nggih. Apa kowe iki lali? Nalika ngarep kowe kepengin nimbang ilmu ana ing padepokan Mejagung. Kowe ndak tampa dadi murid ing Mejagung. Nggih. Waton siji kowe kudu bangun miturut perintahku lan aja nerak marang wewaler utawa paugeran sing wis lumaku ana ing padepokan Mejagung antaraning murid lan murid lanang lan wadon iki ora kena nganakake sesambungan tresna Nggih. Perkawis menika pancen boten badhe kula salaki. Ing sekalit panjenengan kula mituhu napa ing dados pangandikanipun guru nanging sareng kula cumondhok wonten ing Mejagung. Mangertosi kah anan kados kata sinten sing kuat guru. Saiki ngene Nggih. mumpung iki durung dingerti
ngenteni kabeh murid ing Mejaku. Wiwit dina iki aja nganti mbok bacutake. Gonmu bakal tresnani lawan Candrawati Candrawati. Upami kowe mbatut. Yen kowe bacut tanpa guna aku duwe murid lawan kowe kang wis wani nerak kewalen lan paugeran ing Mejaku. Yen perlu kowe kudu minggat. Lunga. Mangkundung minggat mergo dereng pinter. Amula sapa? Mergo niatipun Kang Mas Hadipati Tunggul Wulung kepengin mangsulaken kajan ing negari Majapahit. Yo kene kowe wis ngerti. Kanthi kowe diburukake ning Mejaku. Mergo Kang Mas dan Beni gegayuhan luhur. Pisan kepengin balekake kajayan ing kraton Majapahit. Nggih. Tungkap kaping pindho pancen kepengin mandiri pribadi ngwalake pemerintahan saka Kasultanan Bintara Demak. Nggih, kula janji. Mongko sing dijago-jago ora liya mung kowe pilungka dadi betenge ing Kadipaten Panarukan. Kula badhe janji Guru, Nggih. boten kula ambali menawi boten kepepet. Padha wae. Gojek. Ora ambali yen ora kepepet. Mongko kowe saben dina isine Kepepet terus. Ya, jenengan niku boten kula kapok lombok kapok. Kan? Nggih. Ora burung iki satu kapan meneh Kang Masmu Adipati Tunggul Wulung bakal rawuh ana ing Badhe rawuh ten Padepokan. iya. Apa kula langsung sang. Sowan. Nak Mas Adipati Tunggul Wulung Apa Guru Walang Sungsang. lah yo kanthi rahayu. Pikantuk berkah sopanestu Bapak Guru Walang Sungsang. Iya, Sowan kula ngresep panjenengan kalih sinir ing Sambikala. Boten alangan setunggal menapa kemawon. Mung sungkem pangabekti kula mugi kunci. ya banget panarimaku. Amung wae pengestune wong tuwa kebat tampanon. Sanget ing pamudi Bapak Guru Walang Sungsang. Nak mesti pati Tunggul Wulung. Bapak Guru Walang Sungsang. Dur nganti keng slira rawuh ana ing Padepokan Mejaku. Iki mau tindak ngelengake wae mergo kowe kapang lawan aku apa pancen ana wigati. Pancen leres menapa kang dados pangandikanipun Bapak Resi Walang Sungsang. Sampun sawetawis dangu kula boten nate pinanggih dhateng Bapak Walang Sungsang. Iya, Rak sami bagas waras to Bapak. ayo nyatane kabeh pikantuk pangestumu. Kabeh kula warga lan para murid ana ing Mejagung tansah pinaringan bagas waras. Syukur sekedhi sewu jumurung menawi ngaten. Ingkang angka kalih Bapak. Iya. Kula menika kapang dhateng kadang kula. Si Nggih, Joko Warono. Joko Warono. Ayo mumpung iki kae ana bocahe. Kono Nggih. yen kepengin bawa rasa kelawan kadangmu Joko Warono dak parengan. Sampun dipun keparengan. Kang Mas Tunggul Wulung. Kula kangen Kang Mas. Ayo ramai jono wis Sampun dangu boten kepanggih Kula niki sampun Bapak. sawetawis wekdal mboten pinanggih. Ora kangen pun kakang. Nggih. Kados pun kakang bukan ngaten. Padha bagas waras. Pangestunipun Kang Mas Tunggul Wulung sehat wal afiat.
katon dewasa. Nggih. Wis desus gonmu ngabdi busana. Nggih. Wis pantes yen kowe bakal wayu. Kowe bakal palakrama iki wis pantes. Besok kapan tak gadang-gadang yen to kelakon kowe palakrama ing besuke bakal litir kawibawanipun Kang Mas. Jumeneng dadi adipati. Pancen ing bidangipun kapal amun Kang Mas Hadipati tunggul buluk sampun mopo dados Hadipati wonten ing Kadipaten Panarukan tetep kula jumeneng Hadipati gawe bombonge rasanipun Kang nggih semendo sawetara nggih saken Bapak Guru Walang Sungsang wangsul dateng tika Bapak Dipati tunggul ingkang pungkasan jumbuhaken duk nalika kula ngawontenaken pisoanan agung wonten ing Kadipaten Penarukan. Kamangka panjenengan saka grudeg adeking wonten ing Kadipaten Penarukan. Iya. Nalika kula wawan rebak dhateng panjenengan Bapak, kula mung pengin asok glondong pengarem-arem kanggo jangkepi minangka kula dados Hadipati Andhan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Nanging kenging menapa panjenengan nyandhek anggen kula badhe sowan ngersanipun Sultan Trenggono panjenengan candhek. Liripun kados pundi kula kok dereng tanggap menapa ingkang dados kersa panjenengan. Ngak Mas Dipati tunggul buluk. Bapak Guru Walang Sungsang. Napa sebabipun saben pendak tunggal warsa pisan. Teng slira asok upeti glondong pangarem-arem ana ing Kasultanan Bintoro Demak. Leres. Iki nempuh bebasan. Muspra nglempara pindaning uyah kejegur-segoro. Cukup. Ndak aturi penggalih. Keng sira jumeneng pinangka Hadipati ing Kadipaten Panarukan. Nggih. Iki apa saka peparinge Sultan Trenggono? Sanes. Apa saka peparinging Sultan Patindo Swardi? Benten. Apa peparinge Sultan Patah Swardi? Didi. Sapa keng peparing kalugrahan sira jumeneng Hadipati ing Panarukan? Ngantos kula jumeneng dados Hadipati wonten ing Penarukan. Menika saking palinirmanipun Sinuhun Prabu Brawijaya saking Majapahit. Saka palinirmaning Sinuhun Prabu Brawijaya Ratu ing Majapahit. Leres. Mongko kalungguhan iki Majapahit wis lubuh warata dadi lemah. Nggih. Lho sira kok tansah deku-deku. Ana ngersaning Sultan Trenggono kang saiki jeneng Sultan ing Bintoro Demak. Ngendi dharma bektimu mungguing Sinuhun Prabu Brawijaya? Lajeng kula kados pundi? Nah, kula kanthi sira kudu ngowalake perintahan saka ing Kasultanan Bintoro Demak. Sing loro, sira kudu bisa mbalekake kajayan ing Kraton Majapahit. Kanthi kula kedah setya tuh dhateng sesembahan kedah saged mangsulaken kajayan wonten ing Majapahit. Iya. Kula parikedah ngwalaken pemerintahan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Kudune pancen kaya ngono. Nanging kanthi kekuatan kados pundi wonten ing Penarukan menika namung sak kadipaten. Menapa badhe kuwawi Bapak menawi to kula ing mangkenipun badhe ngwalaken pemerintahan tertamtu bakal nuwuhaken peperangan ingkang ageng. Menapa badhe kuwawi mungsuh wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Lah Mas Dipati tunggul. Nggih.
Anjur gunane apa? Gonmu nggurakake kadangmu Joko Warono ana ing padepokan Mejagut. Iki dina kadangmu Joko Warono. Iki wis ndak welet sekabengelmu Aji Jaya Kawijayan. Aji Kejadukan. Lho, ibarate yen to lakon campuh perang panarukan kelawan ing Bintara Demak mbok menawa wis cukup ing mengko sing ngadepi kadangmu si Joko Warono. Yai kadangipun kadang nggih dados apa bener kalamun tutuh perang dumatipun Kang Mas Balilo saka Kasultanan Demak Bintara jeneng Pisokowo dadi ampenteng negara nika. Mila kanten menika Kang Mas panjenengan ampun ae penggalih. Kalamun panjenengan badhe mangsulaken kajenengan dari Mojopahit kula saged putus bentengipun Kadipaten Panarukan. Bombong cumeplong saking rasane. Neng ngaten Bapak minangka panjenengan dados pasuksen kula lan Condrawati Condrasari lan kowe Yai Kadangipun Kadang. Wiwit dina iki Adipati Tunggal kula Nak Mas Dipati Tunggal Bapak Guru langsung sak aja nganti kedisikan wong-wong saka Kasultanan Bintara Demak tumeka ning Kadipaten Panarukan. nggih. Luwih prayoga ndisiki sira utusan kadangmu Joko Warono supaya ngirit bergadaning prajurit ing Kadipaten Panarukan. Kados mengkaten. Gecak perang ana ing Kadipaten Bintara Demak. Ngestakaken dawuh. Yai Kadangipun Kadang ora ngirit alingan iki. Jeneng sira wis kabeh ngopo keng dawuh. Dijake marang kakek. Nanging kudu Nak Mas Dipati ing mriki kula boten badhe negelaken dhateng kadang menawi dipun keparengaken kula badhe nglapati kadang satu kapan meneh aku kula bakal tasih kabeh bareng kula nyuwun pamit mung pangestu panjenengan penjagaan kapan itu dijadikan barang kowe Condro Maturan Dados punika mumpung iki ana wektulan kalunggahan dimen mengkone sira sakarone iki bisa nempel kamukten ana ing Kadipaten Panarukan luwih dhisik sira sakloron kudu sabyantu nglawan Adipati Tunggal Wulung. Iki dinana kewajiban sing kudu mbok tindakake. Napa menika Bapak? Kowe tumuju ning Panti Jepara. Jepara. Salajengipun Bapak. Golek ana randhaning Sultan Pati Yunus Watu aran Ratu Semenanjung. Nggih. Mengko yen wis ketemu lawan Ratu Semenanjung beradaten boyong ana ing Kadipaten Panarukan. Kados katen Bapak. Bapak, redene sampun tenang taluncun dawuh. Badhe kula stokake. Nuwun pamit. Ya, aku pamit.
Walon Kabupaten Panarukan Jalan mentas wae aku nampa dawuh saka kersane Kanjeng Adipati Tunggulwuluh. Lamun to dina iki Kanjeng Adipati Tunggulwuluh iki bakal raboso perang ana ing Kasultanan Demak Blinto. Apa sekirane kabeh para prajurit ing Kabupaten Panarukan wis padha siap? Sampun. Yen pancen kaya ngono e dawah kaluran, siagake prajurit. Para tamuku. Siap siaga makarya. Esti sajata lumaksana kita. Ajo! Ajo! Pancen bener. Aku tunggul Pak. Tenane tuwa rasa pitakon sakjroning ngadepi wondene. Lumakuku didereke prajurit-prajurit saka Kasultanan Demak Blinto. Iki pengen tumuju ana ing Penarukan, digantine pengen tinemu kelawan Tunggulwuluh. Wondene kowe mapati kelawan laku. Dadi nggonmu temeka ana ing tapel wates Kabupaten Penarukan, iki amung kepengin ketemu lan Kanjeng Adipati Tunggulwuluh. Ora kleru mergo ana bab sing kudu tak andharke tumrap pepundhenmu Tunggulwuluh. Dur saknane ana wigati apa nganti kowe kepengin ketemu lan Kanjeng Adipati? Sepisan
pindho nganti ping 3. Iya. Tunggul wulung kae ora netepi wajib. Suwan ngabiyantara ana Kasultanan Demak Bintoro kamangka. Lamun to Kadipaten Penarukan iki kalebu andhahan ana ing Kasultanan Demak Bintoro iki wigati. Oh dadi perkara kuwi wis telung pisoanan Kanjeng Adipati Tunggul Wulung ora netepi wajib sowan ing Kasultanan Demak. Ora kleru. Yen to mung perkara kuwi kowe ora usah ketemu lan Kanjeng Adipati Tunggul Wulung. Cukup aku sing bakal paring pawangsulan. Aku ora usah dadak tinemu kelawan Iya. Tunggul Wulung. Kowe sing meni pawangsulan. Mergo kabeh wis dipasrahke marang aku. Banjur apa pawangsulane aku pengen ngerti sing kuman. Apa sebabnya nganti telung pisoanan Kanjeng Adipati Tunggul Wulung ora netepi wajib sowan ing Kasultanan Demak Bintoro? Iya. Cetane dina iki Kanjeng Adipati Tunggul Wulung iki mbalelo saka Kasultanan Demak Bintoro. Tembung balelo mesti duweni dasar-dasar sing Pancen aku pengen ngerti apa dasar. dasare kepengin balekake kajayan ing Kraton Mojopahit kuwi dasar. Alam guyu. Pengen balekke kajayan ana ing kraton Pancen Mojopahit. kuwi pinaka dadi dasar. Tak umpamake cebol daya bulan. Wong buta ngitung lintang. Woi. Mesti wae nunggu aku ngucap sing kaya ngono. Iya. Aku uga duwe pawatan kang Awadanmu piye? mergo dina iki Mojopahit wis ajur mumur, warata kelawan lemah. Apa yo bisa lamun to Tunggul Wulung pengen balik ke kajayan ana ing kraton Mojopahit. Nanging kowe kudu eling jeneng menungsa diwajibake duweni panjang. Ya, ora kaya. Panjang kon ora jaga ora bakal kelakon mbuh kanthi dalan sekepiye wae. Mula saka kuwi, lamun to mengko Tunggul Wulung pengen balelo, mesti bakal nganakake peperangan. Ya, pancen. Korbane kawula lan prajurit. Mula saka kuwi, aku pengen tinemu pribadi lawan Tunggul Wulung kowe rasa nyari terus perkara. Pawangsulane tetep ora bakal sowan ing Kasultanan. Lamun to Tunggul Wulung